kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Tru. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi iki ra ya. Aku kulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Praguta, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Tru. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat no candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Tru. Senyum to, moh. Senyum untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi kok. Ora malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari Kakumpang. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kaileng klentek terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho, Tok. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Hah. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih, Truk. Ah, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Oh, iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah. Ben bulanang mbok wedok sikat. Aja nekat. Ayo tareng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Sabtuwarga. Bangun Candi Sabtuwarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, "Truk, nek kowe iso balekke pustaka Jamus Limasada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten, sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarindrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam piro iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas.
Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Siapa neng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulih kan ora ana sing ngewangi kowe. Petro ora ana, kowe biasane Tru. Aku arep mulih ta Tru. Saiki mulih aku njuang tenan kowe. Kowe kejem Kang karo aku Kang. Bapak penembahan lajeng wangsul. Balya. Kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano oskaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Lah niku sing digayu kalih Petruk Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasisa karo Petruk Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karta buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni leganing atiku. Kowe arep napa? Kula sanjaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku arep ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mangtan ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumesekno pati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah, ngono kok mboten? Ora, go tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora wis saiki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampean kudune, nek sing nesu sampean
nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ha sampeyan niku ora tau maca naskah. Iki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli iki. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Bagong berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-Trata barang dinggo ngene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna aduh sorry sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to iki? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu jama. Cunda manek jeblok bertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi Reng, ayo Reng. Digawe muntap Reng. Carane tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot wedok. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah berdean iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita akan nesu kok malah ada kudanya nyreplak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong liyane wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu jama. Cunda manek jeblok bertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi Reng, ayo Reng. Digawe muntap Reng. Carane tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae?
Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama rek, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petra. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyeleprak bathukmu iki kok piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine ming karo aku lho. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa kowe ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diarep. Semangane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, ono kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwane karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis ora. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi? Mamane ono enter kadedayan. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadedayan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngomong apa. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Engkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Padane ora. Pokoke Urantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng. Wah, batal. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Lah ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong engko nek Durna sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa?
Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi ngrubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakarmu iki wangi Bagong, sakarmu ora sakarmu. Ngiwangi lho. Wah. Neng apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omongso Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora iso ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok ning. Iki nek ora iso ngewangi awake dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Kono kawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan ning jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senengi ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran iki kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Sing kandha sapa? Oh Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing yo, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Barang ketrucut kena yo, ya. Wong angin kok digiring. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton mriki ngestaken dawuh. Sayuktine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg ning kono. Kuwi nek nggo mlaku makal-makal e. Budana kang padha sepa nggih ngestaken dawuh wonten ana paduka kala wau paring dawuh bilih paduka sajaipun nendheng Sungkawa pusaka Ndarawati oncat pusaka Ndarawati oncat iya senjata cakra ilang saka padokaning pusaka Bagong takon lunga apa kowe isih krungu suarane. Nyuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Nggih. Nyuwun ngapunten budal kang padha seba ingsun kundur kedaton nulisaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedaton. Jlok saking gambar kira ki apit gambaran gading kadherekan sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil pacarane keprabon kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Naranata lamun kapiron saking Mandra kaya tansah katon ubayane marga jarene tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara lah kok iki wis waras bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk kowe lara apa ngapa matur bapak nara gareng piye Petruk pun bloko kalih kula Pak bloko perkara apa jane piyambakipun menika mboten sakit ning pancen gugat istilahe gugat karo sapa
kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tadi dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi panjenenganipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Panala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati gadhahi pepanggil reruba. Gadhahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lagine wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak ming kari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra, turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Warantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal lakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak, ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenana kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten prayetna semuriris ngendikane bapakne kok nyocok ning ati kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak, nek minta tinggal kelekaran itu aku lara nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku do ngarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal lakon. Ya golekane ning yo nendi
edan ora kowe. Coba mongko senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen kon wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning Dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Kurantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Mangka anggro sesumbar lindhu bumi gonceng kumaludha guntur ketut kenceng marujaya pak-pak-pong bolong kali cuthi ngawe Petruk Ibu kula nrada ya kula ingkang prapta ning Janaloka kula ngerti pesambat kita kan kita kepengin nagih janji kawan nata ing Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya prapekalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun ulun ya Ruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita pitulungan menapa ulun kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Parisuli suli bambu ora sembrono Parisuli iki pusaka iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra jaranipun nek wis ulun paringi Parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok aja nganti kita tumoleh terus ngidul terus kuwi lho tekan Parangkusuma kuwi lho wis ora sembrono kita iki syarat oh nggih matur nuwun kaparingana bilun ya Petruk Kantong Bolong nyuwun pangapunten Parisuli napa bonsai iki Parisuli dengkele atas ora kita ya jangan iki Parisuli nggih wis mengko yen bisa kita genake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra matur sembah nuwun ulun ya lajeng kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk nggih kula tak melampah ngidul menika mboten menggok aja menggok wis kita bakal ketemu srana nggon kita bakal kasembatan panggayu kita matur sembah nuwun sing ati-ati Petruk Kantong Bolong tiwas kepara kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta Kakang Purhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan yoni ya Depa mula wektu dina iki gandeng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa mara kangge padhangna penggali barep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta enten apa to Gus kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa mangkir biyen kula niku namung abdi kula niku namung batur kula mboten damang kula mboten dong sing dikersake sinuwun Punta menika menapa Kakang Semar dadi Ruhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sabda Kakang sarateng pandam sumula amadhangi jroning pasalian ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyamana hengkung praptaning kinunah rala garing dumaraja tanpa larapan
berkin sanging risang mawe gandrung nuwun garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyono-nyono wonten Alindra kembar ingkang ngamuk sulam tanpa nirba-nirwikara ngamuk punggung wonten negari Ngamarta Kakang Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus Kelima Sada Ganjing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lenggara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan wonten negara Ngamarta iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta ora padha duduhe diamuk wae Kakang ayo Yayi Jaya Sudirga wah sapa Jaya Lenggara nalindring pulo gedhak kencana ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawani tak jaluk tanggo tumbal wah Satria bagus Panah Pandhawa Raden Janaka sapa Jaya Sudirga jaluk abdi Ngamarta ing pawani sarwa dawa ora bakal taweni akeh lakon tinjung akhirat Pandara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sabaene awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika sapa to sampeyan mangetuti laku kula Petro Caedan kowe mau ora takon mlaku ngidul to aku ngalor sik kok ketemu ning kene ya ora ngerti kok ya mbok menawa keparenging dewa ngono piye lakumu ketemu pukulun Bathara Narada ketemu Narada terus diparingi pusaka mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo kowe diparingi pusaka karo dewa Pak pusaka kuwi gage gunakno Petruk iki eneng pigunane pigunane apa Ngamarta di amuk Ratu Kembar loro
pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem soro tetahan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara Pulau Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulau Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, nek sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasane Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Ilang wujuding latu loro wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra iki sing tak goleki iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh gleleng Petruk. Saya sombong kowe asli kowe iki kere wis sombong kok apa meneh sugih saya ngewak-ngewakke tenan bejane dewi-dewi kok Gong. Petruk pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa war dialuk sapa war dialuk. Kancane iki dingengei kok. Ana bae dicari. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ya. Cilaka acarane. Wah, bae dis. Yo wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis yo Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah. Ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Ndra aku adimu lho, Ndra. Ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati bakale bebas wong kuwi adimu aku keluargamu. Ora iso. So aku nek dadi mantune Ndrakresna pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Lah masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku? Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak pinake dhewe. Wis ya nyuwun pangestu. Aku melu Petruk.
Petruk sowan nggih sinuwun. Lho, ngasta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Sendata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petruk pun nggih pun. Semahku iri ya, Truk. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Truk. Iya men. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iya. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis marane umurmu ya, Smen. Ora urusan. Ah, yang ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Aso ditiritani ya, Truk? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik. Moh. Videoke. Oh, di videoke. Itu ya. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo. Rantawati wonten dawuh jumbuh lawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika maos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Lurah Petruk menika gampil gecul tur yo seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Kang wetengku dicekeli, Kang. Ngono. Rasane piye, Truk? Wis ngene urung. Aku iki biasane cekeli ngono wis ngono lho. Aku kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Ngono ora. Dan Petruk ketrima tenan. Kaya Rantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ampun. Kon njur apa-apa arep dipek apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan ana ning mburi ana. Tuh ndi? Ning mburi aku iki mantuku Ndarawati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegal sing wong kula nggone. Gonen kabeh. Lho ngene nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng wonten dawuh Ki Lurah. Menurut kowe kok saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambute janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene apik kaya ngene iki. Aku njaluk wis. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah anjing wonten ing Taman Pintar. Mboten. Anjing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus, Kang. Suarane kok direkam ora. Wedian. Pese gak ada putri ora. Nek kirek wedok duwe. Iku mang jodoke biawak mburi sampean kowe blasmu kuwi. Amplong mencelat. Kowe ditawani kirek.
Ya wis kudu nrimo angge bejane dhewe-dhewe kok ya. Ngopo iki kok ngusul iki? Andelo kanan ndara wae ora iso iki abdi kok. Aku adimu lho, Tru, kulawarga. Nggih to nggih. Tru lek ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep jalan. Iki untung sekene iki nggo kowe. Kok kagem iki ora Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Emoh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotono. Sia-sia. Nek ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkir sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Tenan. Iki kamar sapa? Kamarku. Waduh, gong-gong ora nggo nglekar ngono kuwi ta. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Kabar kawantar sobar ning jagat. Yen to iki bisa mbaleke pus wujude Tata Cakra Petruk Kanobara. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora pirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek kala mripat Petruk iki mung batur. Ngatas Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trimo. Orantawati tak jaluk tak dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk neng negara Ndorowati. Kira Jakai. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika apawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sapa iki gawe rame? Ganggu kakangku Petruk, ganggu ya men. Weh lah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapomu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara Truk iku kudu dibaringke, baringke njobet ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki ora. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh tanane ngomah. Menawi kula ora badhe duka mengsaipun kula, sameneika ngaten kemawon. Ulasan dadakaken gunung tanpa gunung. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumara. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake Senjata Cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe ndur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larai coba kusik Werkudara kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra gawe geger. Ora trimo Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ora trimo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Emuniyo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trimo Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kok? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis.
Rantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Wis mbakung. Oh wis krungu sakane doglet dadi bajune. Bubar kabeh delok nek ora percaya. Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartoparma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekak-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya niku anak kula Rantawati lan Petruk. Sampun lampah dhaup. Yo muga-muga lestari widodari ring sambikala slamet sak kabehe Kresna.